Bul ngadeg bul. Kakang Mas Kimpo. Iya. Yeah. Monggo ayo, Kakang bul. Mas. Menika sampun gagat enjang Kang Mas. Ayo ana. Alah apa? Arep nanggeh apa? Panjenengan nggih kok badhe nganu napa? Arep nanggeh apa? Melambaikan tangan niku pripun maksudipun? Mik. Pripun? Pripun Mas. Mbak aja basa Mbak Naro iki. Main-main romantis iki ya ora sampe. Piye Kakang Mas? Kakang gelem tak buka. Saiki wis tak buka Kang Mas. Heeh. Wis dibukake lho. Wis keterbuka. Ora kerasa po awakmu ora kerasa. Eh? Ora kerasa. Kang Mas liramu adem ora to Kang Mas? Nggih, adem iki, Pak. Adem. Adem nek adem kuwi ngopo terusan? Wong kok ora peka. Nek dadi wong lanang ki ora kaya ngono kuwi to Kang Mas. Nek sing kene iki nyebut kaya ngono kuwi ra ya sing kono ki gek. Tembunge kepiye ngono lho? Sing ngendi? Awakmu arep ngerti sing ngendi ngono kok ngematke apa ngematke bros. Bros iki. Mboten, Pak. Tidam prabang maning ratri om om sasatara wis manjur kawuryan tanku jiwa memanis menganggap serinate ngalu sangyo protase akler neng cakrawala wino latnga langu saking kaing tarangguna kang sumiwi warata tanpa sala Sari kata oleh
araras mabur sorot lintang ganggu madap tete sonyo matyo ratri lumrang kandaneng pos beto ong karang giban putiani ro sang tuco warom brengang lir swaraning madu pranta manungsung sarining kembang witeng klopo jawa ta ing ngarsa ta leren iki kok ora nganggo elun kesuwen wis setengah telu kok tak nganggo tek tek jilur tek tek jilur apa tengen yo ngen duripno lampune ya ayo direbon ding ayo apa ta apa ora men diteruske ibu-ibu arang ngono wae ku rasa arep gending kowe ku duwang budaya aku ki yo seniman truk yo gur tae aku ki infeksi saluran laras nak bonang aku ampuh. Iya percaya. Bonangan ampuh ngantukan apa? Kan kebogiro malah tedone no ning tak tumbra. Ayo. Angga Bu. Siapa ya? Anu we Mbak Wahyu Nur Triana. Oh iya. Aku kaget ketemu gitu. Apa? Aku omongan iki lho lah aku ndak tak dengangak ngene wis apa lah sing tak jak omongan iki lho kok bros anu sekeng pun timbak oh lha ndi aku ndak tak munggah oh iya haa ta mancan atlet ki ngono kuwi ya atlet ki dhuwur haa atlet basket iya monggo Mbak Wahyu Nur Triana. Iya. Si
pisan Mbak Wahyu Nur Triana kon ngadeg truk. Heeh. Kon nembang, heeh kon nembang. Iya. Duet taruh kimpul. Iya. Heeh. Kon duet taruh kimpul, kon nembang gubuk asmara. Iya. Heeh. Mangga. Sugeng Enjang Mbak Nur Triana. Nggih, ngaturaken wilujeng Enjang Mas Dan. Nggih, alhamdulillah sehat-sehat Mas Dan. Alhamdulillah, wis sehat pokoke waton apa atine seneng karo mesem guyu ki sehat terus. Amin, alhamdulillah jam terbangnya Mas Dan semakin melecit. Mau kaya pesawat. Kaya pesawat jam terbang. Lagi lek jam terbang pesawat. Pesawat ya, maksudnya jam tayang ngono lho, Gong. Wo, tak ora nek pesawat, heeh. Niki anu nggih, Mbak. Inggih pripun, Mas Dan? Nembang duet kali Mas Kimpul. Mas Kimpul. Iya. Cocok niki kula tak ngenomke. Heeh, ngenomke. Heeh. Ayo, Bul, ngadeg, Bul. Kakang Mas Kimpul. Iya. Monggo, ayo, Kakang Bul. Mas. Menika sampun gagat enjang, Kang Mas. Ayo ana sawerane iki, Bul. Menapa panjenengan mboten kapang kalian kula to, Kang Mas? Oh, ditakoki kowe arep gelar kepang karo aku ora? Kapang lho, Mas Dan. Oh, kapang. Kapang niku kangen. Oh, kangen. Ya. Tak kira kepang, ya. Terus kayak nang gubuk asmara gelar kepang. Ya. Gelar wet apa, Mas? Alah apa? Arep ngangge apa? Panjenengan nggih kok badhe nganu napa? Arep ngangge apa? Melambaikan tangan niku pripun maksudipun? Mek. Pripun? Pripun, Mas. Mbak aja basa Mbak Naro iki. Men-men romantis iki ya ora sampe. Piye Kakang Mas? Kang Mas. Piye to Kang Mas? Mbok yo sampean ki ya ora kaya ngono kuwi to kok kok le madepke aku ki kok ya ora patek-patek kaya methuk-methuk ngono lho Mas. Kang Mas. Piye diajeng ngono no. Yen mengkono. Gayane terus. Sasuwene iki. Sak suwene iki sliramu tak tinggal nyambut karyo ana ing kono. Sliramu kuwi gegandengan karo sambung terus Yayi Via. Yo sejatine nek wong urip kuwi sing penting resik jemuglung. Lah kok iki aku tegese apa ya langsung jemuglung hubungane apa? Artine suruh imbali. Ana sesambungane apa kuwi langsung jemuglung karo lek ngomong iki. Sedaya kemawon namung kanca. Kanca. Nek nyeluk diajeng ngono ben sedaya namung kanca. Yo ngoten iku. Yo nek nyeluk aku ki iki kepiye? Sidane karo aku apa karo sampean mawon? Yo iki tak kepiye? Yo seniman kan fleksibel lho. Oh ngono. Iso ditekuk-tekuk. Iso fleksibel. Iso ditekuk-tekuk ngono. Ipripun Mas Jas? Iso ditekuk-tekuk. Ayo nembang. Ayo anu kono sik jagongan sik no ben. Pun wau. Hah? Pun. Nang ngendi? Lewat chat. Wah, mboten. Konangan le. Sliramu kok ya keceplosan nek wis metu ki ora di ngonoke meneh to ora di. Nek opo-opo ki nek kaya omongan ki nek wis metu ya ora di ngono meneh. Mboten. Mau wis apa? Apa catan ngono? Mboten kok. Karak. Enak kok. Amakmu kok boso karo aku pripun to, Mas? Yo saling menghargai, Pak. Pun katon wae lek Mas pripun. Ora kaya ngono kuwi lho. Lah kok malah gegel-gegel kaya ngono kok malah hanyep kabeh awakmu kaya ngene iki piye to, Mas? Ngati-ati nek karo iki nek chattingan karo iki ngati-ati kok ujung-ujung sok ngirimi pap. Pap pripun? Pap foto tadi foto etok-etok ora reti. Ngono. Aku setahu ngirimi foto kene. Heeh. Kene langsung guys anu ganti profil putih. Putih. Diblokir kowe iki. Ngono. Mboten-mboten. Nggih, pun kakang gelem tak kok. Saiki wis tak buka kan. Heeh. Wis dibukake lho. Wis keterbuka. Ora kerasa po awakmu ora kerasa. Eh?
Ora kroso. Yo kadang. Kae lho ning HP-mu kae mau tak buka blokerane ngono. Ha. Ngapa sih HP? Lah juga ngerti sandi kowe soalnya. Resiko e. Ngono, gek di. Tanggu be apa gak tau. Kae HP-mu todol ngono tulisan. Yen mengkono nek awake dhewe do omong-omongan kaya ngono kae di. Dimireng di persani karo. Boten sing genah. Nek chat langsung keluar delete. Wah. Aman nek di delete langsung. Delete. Delete. Lah terus iki tetembungan toprak ki ora nganggo delete-delete ngono kuwi. Nggih, Bu Mas. Nembang gubuk asmara. Nganggo bawa apa lho, nganggo bawa. Kang Mas liramu adem ora to, Kang Mas? Nggih, adem iki, Pak. Adem. Adem nek adem kuwi ngopo terusan? Wong kok ora peka. Nek dadi wong lanang ki ora kaya ngono kuwi to, Kang Mas. Nek sing kene ki nyebut kaya ngono ki ra ya sing kono ki ge. Tembunge kepiye ngono? Sing ngendi? Sing kene lho, aku ngono lho, Kang Mas. Kok Alman cemburu ya? Eh, awakmu arep ngerti sing ngendi ngono kok ngematke apa ngematke bros? Bros iki. Mboten, Pak. Kadoan iki. Arep nembes. Kadoan. Mboten. Iki ana saweran 200.000. 200.000 Mas Da. Ha iki nggo Mbak Nurtriana karo Mas Kimbul. Oh nggih ngaturaken sembahan nuwun Mas Da. Ning nembang sik syaraté nembang sik Kimbul lho. Iya. Mbakne Mbak Nurtriana ora nembang ra apa-apa entuk tetep entuk saweran. Iya. Nek bawa kedah bawarin nggih. Kedah bawarin. Iya. Iya. Dibawani yo Kang Mas. Di parai nggih, Mbak. Heeh. Kang Mas usahamu rak yo apik-apik wae to Kang Mas. Napa? Usahamu rak yo apik-apik wae. Angsal berkah Gusti. Iya. Kak ya le serius banget. Nek nukoke putrane sampean ning iki dolanan kok digratisi. Ngono ya Mas Da. Ning sing mara sampean dhewe, kek rono ora nggawa apa-apa. Rono ora nggawa apa-apa. Ora nggawa apa-apa. Maksude ora nggawa apa-apa piye? Ku yo tunggale sing mara kek mulai nggawa kalajono. Ning rak ya tegese iki. Nggih. Ngono nggawa kalajono. Boten niku kempul kuwi karepe ngenten lho Mbak. Nggih. Jenengan mriko, jenengan mriko ajeng digratisi dolanan ning syaraté mriko jenengan gur dhewe ora nganggo apa-apa. Ora nggawa apa-apa, ora kita gesene entuk nggawa baju. Ora. Iso nggawa sing dikarepe Mas Yas kok ngomongke ra entuk nggawa motor dadi mlaku. Ora beda karo Mas ini kowe rono dhewe terus. Oh berarti nek ngono iki nganggo apa-apa. Iki Kang Mas Kimpul iki resik atine lho Kang anu Mas Dan iki. Songko resik nganti membrus. Lah niku kala wau Mas Dan ngendika ngaten kok le ngarteke. Ngarteke kalian Kang Mas Kimpul niku nggih tetep sae ngaten lho Mas Dan. Kimpul ki ayo Kimpul ki sik tak takon. Kimpul tiang sae napa tiang sae Pak Bu? Ampun medeni niku kaya wong dipamitke lho. Kang Mas sampean kok ya manut wae to Kang Mas. Yo paling kuwi nek manut tadi. Ayo nembang pol nembang. Ono to Kang. Sebenten Mas, ayo napa Mas? Nene nono. Mosok serentrem. Nyingkar nyingkur. Piye balane balane? Kang Mas suaramu jen marai atiku iki. Dadi mak teratap ngono lho Kang. Mak teratap. Kelingan sing ora-ora lho Kang. Waduh. Iki bojomu delok lho iki. Kepiye? Bojomu delok iki. Ya ora apa-apa to Kang Mas. Lah wong ya bojoku ki ya duwe mripat ngono ya ora ento. Mersa. Mbak Fia sing sabar ya. Bojomu tak silih. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur sabar Kang Mas. Apik suarane apik ya Mbak. Apik sae Mas Da. Sae. Wah apik to. Nggih niki Kang Mas Kimpul menika multi talenta Mas Da. Kaya bis. Kaya bis tatatatatatan. Lingsan. Woi. Aku ya dadi ngregel ya Mas. Aku ngrungok. Iki ketoke sik Joko tenan lho Mas. Joko. Tesih.
Lagi prasetyane sebaya mukti sebaya mati. Rosa. Iya. Maksudipun? Rosa, Bun. Iya. Pun gantos. Wah. Ling sam. Resiko iki. Monggo. Yen ke mutan. Aku kok nek ningali pasuryane sampean niku lho Kang Mas. Oh, ban iki ming bahagia lho Mas. Ati iki ming bungah rasane Kang Mas. Oh, iya nangis. Sabar ya. Lelampahan Kang Kang Kabel, Mbak. Kok lek mati timen to Kang Mas? Awakmu karo ngene iki nek gandrung malah koyo mbok arwana. Eh Mas Da, sampean iki kok ya koyo ngono to mau jodhoke kok saiki bareng anu dilokke koyo mbok karo anak. Lah ya ora apa-apa ta ya. Aku kok koyo wis tuwa banget ngono lho. Ya ora maksudnya kan mboten tuwa, Mbak. Mboten tuwa. Umur iki hanya sebuah angka dari kelahiran. Ngono ya Kang Mas. Sampeyan atine. Sampean tetep tresno karo aku to Kang Mas. Senadyan umure awake dhewe iki beda 20 tahun Kang Mas. Iya. Rasa tresno tulus najan neng kubuk asmara. Aku ngelokke kok malah kaya lomba maca pat. Panem Bromo. Kapunten, Dek. Soale boten taunan. Kula pokoke marem sanget lho, Mas Dan. Dalu menika kalian Kang Mas Kimpul. Sesuk melu neh ben ketemu terus. Sesuk pokoke melaku terus. Heeh. Ngopo melaku? Derek jenengan. Yo. Kula ngenjang dimodali kat kersane usaha kados jenengan ki Kang Mas nggih. Iya. Kula kiremen nek wonten piyayi tesih agungane. Kula kiremen nek anten piyayi sing tesih agung anem ngaten iki kik terus nggadahi usaha piyambak kados jenengan iki lho Kang Mas. Sejatine wong urip kuwi ora sing penting ora isinan. Sing penting ora isinan kuncine yo Kang Mas. Ora isinan pokoke sing penting selagi kuwi halal. Sing penting halal. Kuwi dilakoni. Ya Allah. Waduh alpan kuwi nek ora gamel yo proyekan. Sing penting ngono Kang Mas. Proyekan ke tambal ban. Kuwi ketok kabeh gaweane ngono kuwi Kang Mas. Walah. Sing tambal ban mau ndi? Kae ngene kae Mas. Lah kae mugakno amet isih cempleng moline Mas. Iki kae iki bakul ban kanisiran. Ngono. Aku ra wani-wani engko nek disilet aku nek ning ngandinge. Nek kanisirane disilet Mas. Ngono. Heeh. Wah, girte aku. Ayo, monggo. Kakan gunem tanpa gunem. Dikawake. Silet Mas Da. Oh, digandrung sik. Mboten dadi pamir sok tidak kesuwen ngoten. Dadi langsung. Ora. Mengke nek nganu ten nggen anu napa niku nitisen niku nggih. Nggih, tidak kesuwen jane di digul. Heh? Ora. Kek kepripun niku jenengane badhe ngatasi kepripun Kang Mas? Tak kok ya jenengan ki wanu-wani ning ya sejatine aku guru siji karo kowe ya, Mbak. Guru siji karo aku kok Mbak kepiye to Kang Mas? Siji kowe siji. Boten. Dadi sedaya kemawon ning boten. Monggo dibuka swanten monggo. Wis kedur disekecake ya. Ngono ya. Engko nek tancep kayon aku digugah. Yuk lanjut buka suara tanpa gamelan. Kok tanpa gamelan? Umum maksudnya buka suara diringi gamelan. Oh iya. Saduk lho. Aku ki jane isih pengen guneman sing kira-kira karo awakmu ki. Anak jempol ki unik. Ning iki wektune wis ndungkap ya, Mas. Hah? Yo, ra apa-apa. Kudu sat-set. Heeh. Soale darurat. Iya. Yen liwat aku ki Yeah.
mbak cerita wayah wengi nganti gagah. Kang Mas. Nggih, Mbak. Lah kok sliramu malah mejen ki kepiye to, Kang Mas? Iki mau suaramu kok ora metu. Aku nek bengi ini. Wis tak koyo ngene kok ora metu kepiye to, Kang? Ya metune kok dibekso, ya kan kelomongso. Dibekso. Nek ngono aku ki ngrudo bekso awakmu. Pan gitar Spanyol. Gitar Spanyol jenggule macan. Mboten. Ngawur nek. Awakmu ki saisane ngono lho. Isaisane ngendika ngono karo kanca-kancamu. Ning nek tak cedhaki kok linggegel-gegel kaya ngono anyep kabeh. Ya kuwi mempertandake nek aku ki wonge ora ngono kuwi, Mbak. Dadi oh ngono. Ya setia. Setia. Ora dipercaya ta iki? Mas deh. Ngono, jempol. Oke, sip. Sip. Oke, lanjut. Menika sak estu to, Mas Da? Iya, estu. Lah sip. Oke. Monggo. Jempol ae jempol Semar. Jos. Tetan. Sak jroni. Sembahan nuwun Mas Dan. Iki nggo transport Mbak Nurdiana. Iki. Heeh. Aturaken sembahan nuwun rejekine kula lancar Mas Dan. Nggih, kula amin. Sehat-sehat selalu. Niku kagungane sinten? Nggih, ngantri bek. Pindahane awakmu mau. Jarene tresno nemen karo aku to, Kang Mas. Iki jatahmu tak nggo. Iki nek dienggo wong wedok kudune lho, Kang Mas. Waduh. Iki nggo mbayarke bos. Boten. Nek duwe bojo ki ora akeh-akeh kaya ngono kuwi. Dadi sing kene arep nampani sing kono ya bengok-bengok to. Yo yang namanya adil itu tidak harus sama. Oh. Ngono. Yo. Terang kan. Yo kudu adil lho, Kang. Iya. Ingin ngaturake sembah nuwun Mas Da, Mas Kipo. Kantor menyang Mbak Nurdiana. Kunjungan sawet wis. Wis tau lah kono suarane apik ra iso diece. Iya. Ya. Pelok. Ya. Pelok 6 merok barang, songo kok barang. Engko pelayane apik banget. Kaya pelayan wayang wong. Ayo. Songo kok pelok barang ya. Saya tak nyumet utut. Ya. Nyambut kene ora kancane itu ora komplit. Ya. Nggih, ngaturaken sugeng dalu Mbak Niken. Nggih. Pak Loyo. Nggih, ketemu Mbak Loyo meneh. Ya. Pangke bar saking Semarang nggih. Semarang kaline banjir. Heeh. Jo Semelang yen ra? Ya nek ra sap mungkin ya. Mbak Mega menika wonten tamu undutan. Nggih. Pemundutan pun apa Mas Yusuf? Dadi ati. Apa jeneng gula kuwi padha wae lho. Dadi ati kuwi sing kena. Ya engko dadi ati gak awake dhewe dadi buron larang. Iya. Iya iya iya. Nggih, salam-salam riyen kagem Mas Daga Lovers. Oh nggih. Niki nggih wonten ingkang teng mriki juga. Oh nggih. Oh tindak rene. Iya. Ngono Pak duwe fan ngono Pak Mas Daga Lovers. Apa dhewe yo kudu duwe. Aku duwe peneng wis kocak nek dadak diganti. Maksud e ki fan lho. Mbah Walu yo ki ndek penggemar. Nek apa jenenge? Penggemar tekek. Iya. Oh tekek lore. Tekek lore, tekek lore. Paling ora yo aku duwe sarintem ki yo sarintemer. Oh, sarintemer. Aku sarintemer. Jenenge we Niken Sarintem. Apa artine, Pak? Nih niku niki tiange. Kan niku dikengken teng pundi-pundi mesti mangga. Sari itu Wonosari. Tem kuwi? Tem itu tempat lahirnya. Oh.
ya dibaber. Wayah-wayah luar seko bebaya. Oh iya. Lah gini wingi ki rudu becak. Engko tak nang apes. Kae jari nubruk galengan. Nubruk tak nelangan wis aja direbut. Heeh. Ayo napa iki? Di pawane sing ae. Iya. Pawane pun apa Mas iso. Ayo sing biasane wae aku nek sing orine tadi ati rapat. Iya. Kembulan. Bawane kembulan. Kembulan. Kowe rada rene nek kembulan ki cedak nduk cahyu. Ngene ora apa-apa. Lagi aku nggawa pop mi. Heeh. Ki pop mine ya kembulan sisan. Heeh. Arep ora kowe iki wis isik iki lho, kurang. Oh jenengan ki lapar ta? Lek aku kuwi mau arep rene iki ora kober ngemplok apa-apa. Biasane ki lapar. Nah iya. Pak, kowe ngelak. Ora ngono. Lah, kowe ngorong. Ngorong. Ngorong-ngorong. Iki nek kademen iki ya kemulan. Iya, yeah. Masuk nganti-nganti go kemulan. Ya nek wis cedak ngene iki ora kemulan. Ya. Yeah. Pakmu. Kepiye, Mbakmu? Ambu cedak ngene kok aku tetep gembrebek. Oh, kowe cedak karo aku iki padha karo cedak bludukan. Aku cedak bludukan piye to, Mbak? Wah, panase pol. Senengane kok ya aja diganggu men, coba. Ayo, Nduk. Ayo, Nok, gek nyanyi, Nok. Gek cintingane sing cedha, monggo. Ayo kowe sik. Kekarane Le lungguh ngene iki gek sitere neng kene iki tok ra sanggo gamelan pulang. Mak kaya anu pengamen keliling ngene kali. Heeh. Pancal nek lek karsi. Iya. Aja. Tutu kaya apem tumpuk dut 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 ampun to iya iya engko nek kepengin tak tumbas ke pop mi dhewe sayang kowe arep tak tak sedangnya maem sik kowe ngelih to yoan kowe mosok nembang karo nya ora apa-apa kahanan kok iya ayo ah weh kaya nyamengi ngono ki bareng telem ya ya pesawat kan lho ngene bocah ini angel macang gini pesawat itu aku harus tahu dulu anakku ini belah gak tenang tuh anakku gobek-gobek mau mau keliru gue mau toplok sayang aku duwe tahu berontak kok tahu berontak kur kari siji sayang oh lagi ceritanya aku ya wes tahu ini iki terus tapi ya mbak neng stasiun ditku kari 5000 tuku tahu untuk sitok karo lombok sitok lombok tak cokot lah kok tahu ini sampar bocah ayo tiba-tiba ini dijipuk no ah wes dibidak uang kok jadi aku malah megang lombok kubras-bras dia jenengnya kayak gebres-gebres no malah gurmangan lombok no ngati-hati ya popo ayo no madang seknya kan ada kayak telep ngono no suwit ayo ayo kayak orang isin apa wow mangan kok isin iya ngono kuwi lho pak wong awake dhewe kok madang karepmu ra karepmu. Lah wong lawe-we gudangan arep dulang-dulangan malah kesrimpet-srimpet. Ha iya. Gudangan wedong kamplong pait. Yo alah. Ki ngene cah yo. Pripun? Kowe karo aku ki ibarat kowe kembang aku tawone. Iya. Umpama aku kembang kowe apa, Pak? Aku gagange. Aku gagange ayo sing saling mutualisme aku dhek kembang aku tawone sing tansah dicecep ngono kuwi contone iya upamane kowe iki banyu aku telese ora iso pisah upamane kowe iki kaos kaki ayo liyane masuk kaos kaki walae kurupa apa lho apa aku kaos kaki sok mojah yo upamane kowe iki jaran aku sing nukok te bakal
Matratap. Yo, ayo, kowe apa aku? Oh iya, aku ganti. Apa tak kabar ini? Among ati pawi. Sampeyan rono nek karo kae ya karo kae. Iki aja diganggu. Wong senengane kok kan wis tak tumbaske sendal to. Ora rusak-rusaki pemandangan. Sayang. Aku nganggo sing kiwa kowe sing ki sing jenenge jejodohan wong loro. Iya. Nek sundah mandi. Aja ngono kuwi. Lah ngopo? Kowe muni ngene gluk-gluk-gluk ngono lho. Syukur. Syukur Sandro. Kowe ngene iki muni gluk-gluk-gluk. Ora ki? Among ati pawe. Tane. Pengen bol. Ayo rene yo. Iya. Nek kepengin yo duduk. Lah ngopo? Heh? Lah kok duduk? Lah yo men jeru kek ning apane jerune. Ayo. Lupa pisan. Ayo kimpul iki karepe sak urunge iki tak anu iki arep dianusike. Sumpah ora apa. Ayo. Ki sing ngetipung ki jeneng apa? Jaipong ki asmane Mas Kimpul. Kimpul. Kimpul semono ki trike sepira. Malah mung cilik, Mbah. Ayo. Lobo. Bisa. Aku kok kowe. Iya. Ora kok kowe gulumu abang-abange ya kene. Iki kerokan. Anu cokot jingklong. Ora kerokan lawe ya kene. Jingklong iki kan dingin ta? Oh, dingin. Lah luang sakuleku ngemuli iki ya kemul 5 tak dobel. Iya. Oh, tekan kemul barang. Lah ya kademen to jare kanginan masuk angin kayak terus kerokan. Iya. Sak karepe sing penting iki kae iki latihan men lancar. Oh. Leng apa? Le kemulan. Bawa karo kemulan kuwi. Tak rojo kemulan ya. Iya nak, terus kena. Yen gampang. Ayo kepengen yo men. Ya. Nanti kaya ora tau nom. Ya. Oh bapaknya dhewe iki digenaki. Karo bapakne lho kuwi. Kae ora apa-apa nek ngene iki wis ora. Ya wis ora nang bapak pokoke. Anake kanca. Heeh. Luwe gampang. Kumpul sok asik ngapa? Ngopo? Ora. Iya. Kamu tidak usah menggatekkan sana. Oh, menggatekkan aku aja. Oh iya. Ibarat awake dhewe wong loro kae swara banyu kemricik. Iya. Eh, awake dhewe swara pitik kluruk. Kae eneng Pak Karyanto kan bapaknya Yusuf. Nggih. Heeh. Saiki ribut YD iki ya ning kene iki bapaknya. Bapake Mega. Bapake Mega. Lah iya. Kupunge dibunteti nganggo anu men ra krungu. Kaya aku mbiyen, kaya maratua aku mbiyen ya ngono kuwi. Lah kepiye, Pak? Lah ya Le, aku karo kowe dadi kamar iki men disinggit nganggo selintrus men iki. Oh, jaman biyen rumono kamar dhewe kuwi. Aku turu kene karo kowe ge, maratua aku turu kene. Terus ya anggere aku kroket ini dong apa to kuwi. Ya jaman biyen kan rumono kamar dhewe. Heeh. Sangke anu adem ngruman sasarung tak kipat kene lah kok mlung kena raine mbokmu tuh apa kene. Kowe iki dong apa to usul sarung barang iki. Yen angel. Angel ka pangkung. Oh, kuwi apa, Mbak? Oh, tak kira ki cuwilan jenang terane gondo rukem iki nya. Ayo disampar dadi ajur to ya. Gondo rukem ki apa? Iya, to gara gondo keong. Gondo sumpil. Ye, mangke. Kowe wae. Nek aku ndak gelo wae ngono. Iya. Tan kenati nubes harta.
gong. Ya, bengi pas wayah iki turu sing gong. Iya. Kelingan mau bengi nang Semarang. Gong iki turu. Yo kek digongke dhewe no, Pak. Malah mancal kempul. Mbak Mega, monggo dipinangkani dadi ati katon. Nang kono karo jenengan. Nang kono kene. Yo sing jenenge sahabat ki ngono kuwi, Pak. Saling mensupport. Ngono. Iya, karo aku karo kowe iki yo mesti rukun ngono kuwi. Ngono. Upamane aku mangan rantek yo tok imbui. Ayo upamane rantek kok dibui. Yo wis no. Heeh, upamane jajan karo aku iki kono sing mangan aku sing bayar ngono ora apa-apa. Aku pepet aku ra mangan ra apa-apa. Ya kuwi sing jenenge setia. Heeh. Iki ya ngono kok pepet iki. Nikan iki ya ngono. Iki men pokoke trimo ra mangan penting aku iso mangan. Ora ketan tekan ngomah misuh-misuh. Ya wegah mau siji mangan mau siji ora. Ayo no. Dadi ati katur. Katur sedaya pendengar. Iya. Ngeli sing kaya sembah nuwun. Kelas berapa Nduk Cahayu? 6B kelas 3 SMP. Kelas 3 SM, SMP. Yeah. SMP mana niki? SMP Setunggal Ponjong. Siap, sekolahnya sing pinter, sing sregep. Mensupport sama-sama mensupport dengan sahabat boleh ning sing penting ojo nganti lali sekolahe. Ayo. Kalau Simbah pesen. Piye, Pak? Pokoke nek kelas 3 SMP sesuk nek wis lulus ojo sekolah ning kono meneh ya. Lah iya nek wis lulus SMP iki yo keneng SMA. Mega. Pripun? Simbahmu kuwi saduken wae lho. Iya. Kok nyaduk piye to? Nah nek maksude iki yo nek wis telu SMP yo ge neng SMA ngono. Bare yo pindah sekolahan. Lah iya. Lah iku ngomong piye? Ya yo bener ya. Lah iya.
Oh alah dadi melu. Matur sembah. Matur nuwun sehat selalu, diati-ati jobnya banyak, doping vitamin sing utama. Ya suntik injeksi vitamin ngono, Mbak. Iya. Ya. Tuncong bang terate. Matur sembah nuwun Bapak Ibu, saya lepat nyuwun pangapunten nggih Bapak Ibu. Kalau pandol yang bolong, manggung siring soto kurawa. Oh, macang ijroneng pasarean, nani maton orang ramu. Alingan ngangrangan sang dia, sang dia mana angku sumung gamkul. Si neblak manu tuh keganjangan tuh Mas Yerno sinambut dening sorote sang Hyang Araga ingkang nedeng manjer wonten tengahing bengi nalika semanten dupi pinuju katingal mumpyar sumunar tejane anenggi adeking kraton negari ing Pulo Gedah Kencana papaning Nalendra gagah pideksa nadyanto asipat mengis anenggi Nalendra ing Pulo Gedah Kencana Sang Nata Prabu Gendro Surawati nalika semanten sinebo sangjaning para abdi dalem wonten sakmadaning masewakan negaring Pulo Gedah Kencana sinebyo Kilurah Togok uga Kilurah Milo datang kantun Sang Kyono Pati nalika semanten kagiyat sajroning penggalih nata ing Pulo Gedah Kencana Sang Prabu Gendro Surawati arsa medhar sabda ingkang dereng kababaring lisan